Alhamdulillah so kaleksanan. Ya. Yo coba ki ngaturke tetembangan. Ya, tetembangan. Ya. Yo Mbak Mimin Mbak Pri. Ya, coba kaya ngapa. Ya. Diaturi jumeneng, Mas aja dipleroki. Mas aja dibayai. Karepku njaluk esemi. Kalau aku mukutu ngerti ora. Aja mengkoke keri zaman. Yo sikile. Eling bapak. Anduk Mas. Kudu ngerti cara aja ketinggal batin ketinggal mangkoke keri zaman yo sikile eling bapak pancene bener kandamu. Piye Mbak Mimin Mbak Apri? Sragen pamirsa wayang lak luar biasa tau? Luar biasa. Nganti ngancik goro-goro sing kepareng rawuh para tamu undangan tasih jangkep ingkang kepareng rawuh. Tasih kuwatah. Namung ibu-ibu ingkang nganti putra alit ingkang kundur sanesipun tasih komplit. Nggih. Nah, luar biasa. Iki prihatine wong Jawa yang ngene iki, Pri. Persidesa dasare wulan Sura. Kejaba nalurekke nenek moyang simbah-simbah dhisik, ya ta. Kowe ngerti nek wulan Sura apa sasi Muharram ki ya ta. Kuwi ta poso tanggal 10. Lah, kuwi derajate sak ngisore poso Ramadan. Ya, nek poso Ramadan kan wajib, nek kuwi sunane derajate puasa 10 Muharram ki kodine paribasan gede banget ganjarane. Terus Tuhan Gusti Allah menciptakan Nabi Adam ya sasi Sura Muharram. Lah, Nabi Adam diciptakan oleh Gusti Allah kuwi sasi Sura. Lah, terus Nabi Muhammad hijrah. Lah, saka Mekah ning Madinah yo Sura. Nabi Ibrahim terhindar dari mana bahaya utawa bahaya api dan fitnah Raja Namrud kuwi di bulan Sura. Mimin gemben kuwi digrobyok karo Satpol PP ya di bulan Sura. Digrobyok Satpol PP lan dadi lan becike mergo dilingke ya sasi Sura. Apa ya ngono terus. Jane ya penak lah lho rajane. Penake lho kes rawunge iki lho Bri kan dolan rono-rono ngono. Sama ngibetet kanginan kok penak kowe. Ijing ngaturke panglipur Mas Petro. Nggih. Bagong napa kalau gara-gara menika kantun suka parisuka. Nek mau geradakan iki sing rada gradakan. Katur Kidalang kawula nderek nyumbang bawa yen ing lawang ana lintang saking kawula Bapak Wiknyo S. Nggih saking Kedawung. Lah monggo Pak Wiknyo menawi badhe cedhak kalian para widodari kang mudhun saking becak. Widodari jengki. Monggo ingkang pundi? Monggo Pak Wiknyo. Pak Wiknyo. Kula wene kesempatan teng goro-goro. Tasih menapa mboten nggih Pak Wiknyo? Monggo tasih. Nggih, monggo Pak Wiknyo pangapunten. Nyun, Mbak. Nggon limbukan wektune suk-sukan. Dadi iki nggon goro-goro luwih omber luwih keprenak. Nyun sewu Pak, monggo. Nggih. Nggih. Nggih, sugeng dalu Pak Wiknyo. Sugeng dalu Bapak Kangko. Sugeng nggih. Ampun Bapak ngoten to kula niku junior jenengan kok ya. Mboten. Nggih. Nggih. Menika badhe ngaturaken bawa yen ing Tawang ana lintang nggih Pak nggih. Nggih. Monggo Pak Wiknyo asli Kedawung mriki nggih Pak. Saking Gondang RT 11 Kedawung. Oh, sing gondang. Semangga kawiwitan bawanipun yen ing Tawang. Ampun dredeg lho kali
para widodari kalih menika. Nggih mboten. Kalih ampun kleru mengke dikira wedok tenan. Iyalah. Yening Ilang dhuwur, Pak. Nah. Lek, kowe iki Pasno to? sing iso ngrasani iki. pasno. Pasno. Yening tawang. Yening tawang Barang didemek Mbak Mimin ana lintang Jos. wong ayu aku ngenteni Mang tembung Pak apa mung dinteni tok Pak, mung dinteni tok ra ditembung ya piye? marang mega ing akoso Sound sistemnya Jobo ya Pak Mas Agus? Apik men sound sistemnya luar biasa. sontakon war toni reki janji kowe ling sumedetra sing tias ingsun Nggih kalih digandrung ngoten to totok niku garwane jenengan ngoten lho, Pak. Sumedhat racing tion esun. Oh alah. Kok ora dikapak-kapake ya aku ya. Aku ya pengen digrumut lho aku iki. Mas ingsun sapa sinek senan bumi langit Kula semangati kok mandledek to, Pak. Ampun wedi to Pak didemek kali Mbak Mimi niku ampun wedi wong semuhrim padha lanange kok mboten. Abri kentang. mboten nate niku grogi Mungkin ampun kulinten sekeco, Pak. tangi sing tias ngenteni padang rembulan Weh. Samene kae yogane sing paling tersiksa sing ngegong ning isor dhewe. Lah iya. Malah ra apa-apa ngentekne panganan pirang-pirang dorene sing ero. Lah iya. Iya. Sembah nuwun nggih, Pak Wiknya. Kersane dipun tembangaken sinden Waranggana saking Bejolaras. Yang putih kang kapinci. Nggih, anu mayang ayo yang. Nah, iki sing alus-alus mengko lagi gerbini. Gerbini ya. Ayo Bumil. Bumil. Iki cah mbluro ning wis entuk bojo cah Sragen. Nah, iki ya mangkene ya ning Sragen. Nah, ya, ayo ngadeg alon-alon nduk yang eman-eman bayine. Yo. Ayo nak semangat no. Dituntun Mbak Mimin. Nah. Aku kayak lekasan ngono kae yo. Nah, lekasan kentir ye Mas aku. Ngene iki no, wis 6 to. Dituturi Mbak Mimin sing luwih pengalaman perkara wong weteng. Nek 3 bulan pertama, Nggih. seyogianya nyun sewu lho, aku keminter yo kumpul bojo disuda. Oh nggih. Men janine iki nempel ning rahim tenanan. Oh, nggih. Ning nek 3 bulan terakhir kan 6 to, 7, 8, 9 kuwi dikerepi. Oh. Supaya Pak Mriye. Nggih ya men maksudnya
kejaba goleke dalan kan yo nyun sewu kan lentur rahime. Dikerepi. Apa ya kowe dhisik ya ngono le? Ya ngono to aku. Oh, yo tau bayi to? Nggih, Mama ture jarane kok. Nek pengen di anak wedok, piye kae carane? Nek pengen di anak wedok to, kowe miringo nengen. Oh, miring nengen. Nek di anak pengen di anak lanang miringo ngiwa men hormon testosteronnya dominan. Wedok. Hormon apa? Testosteron. Nah, berarti bar ngono ki miringe sing ngiwa rada suwe ngono kira-kira 5 jam ngono dadi. Nek jarene Mbah Dise nek pengen di anak wedok ki glundungno tampah, kok nek tampahe mlumah kuwi anake wedok. Nek glundungke tampahe mengkurup kuwi anake lanang. Lah dhisik mbok kura mbok nilik min glundungke tampah cementel pager. Dadine. Dadine pelantangan. Dadine. Yening tawang. Monggo Nduk Mayang yening tawang. Heeh, Ayune. Petenge dikebuk ping 3. Rapale lek rapale. Setan radoyan demit randulit nyirara kidul randudul debok basa ali-ali keteh abang nyimpang keteh putih nyingkrih gereteh ireng meneng di bojo ayu marake kuru di bojo bagus ning ati ngrus di bojo niati. Dawane, mengke di WA mawon. Iya. Diling-iling terus sesuk kuwi. Nggih, iki didukung karo sound system yang luar biasa. Jos. Saka With Prey Production. Nah, Dulang Kedawung Sragen iki sing bantu kajang dan makan soalnya ya. Iki saka sound system With Prey Production mulai ya jos, mulai ya elok. Nggih, matur nuwun pambiyantunipun. Ugi salam saking kanca kula ingkang wonten Kutai Kertanegara Mas Cempluk dan kawan-kawan Pak Wito. Ya, sing dek bar ketemu ning kono. Heeh, gojek ning Tenggarong seberang Kutai Kertanegara. Ya, ya, monggo Nduk, diaturke Nduk. Ya. Yening tawang ana lintang wong ayu. Aku ngenteni kakemu. Marang miko ing angkasa nimas santakoke pawar tamu. Janji-janji aku eling wong ayu. Sepadan rasane lintang-lintang wiwi nimas tresnaku sundul wiyati. Desa mono janjimu isat rasa tresna Saking Pak Mukhtar Krikilan Masaran Sragen derek monitor. Matur nuwun. Ya. yening tawang ana lintang wong ayu.
Matur sembah nuwun. Nah, iringane dijumbuhke karo sing lagi ngerbine. Alus-alusan. Halus. Lek geradakan kok wedi lek bayi ning panggung malah. Nah ya. Ya, Butuwi. Mangga Butuwi. Kalau marumu lho, kalau. Ya nek ditandingke ya beda jan. Beda piye? Nah, iya Bu, cuma nang Bu, teteke padha asine. Ya, iya. Iya ndang nek tak unggahne marune iki piye nada? Nek kula iki semeleh niku kan rada landhep mriku. Landhep piye? Nggih, mengke ra nggih sapa Kiai Kakung sudah saged mestani piyambak. Dedeke padha. Ning nek Butuwi iki rak ya kaya apa jenenge gitar Spanyol nek lekuk-lekuke. Lah kok dlujur ngono. Aku pancen tak gawe ngene kok. Ben apa? Tak kayak gini men wong-wong do rasen karo aku kok. Dadi men tetep eksis dengan keperawanannya. Perawan irunge. Semangat nih kanca-kanca dalang sedaya pentas. Wah, alhamdulillah nderek bingah nderek monggo. Malam satu suro kok. Lah nggih sedaya Klaten nggih menika rame. Alhamdulillah sedaya rame. Butuwi ngaturaken menapa menika? Sambung wanci dalu. Nah, niki Mas Aji sing dilaras kemarang nyuwun lagu Sambung wanci dalu. Pokoke kuwi lah. Nggih, matur nuwun Mas Aji, Mas Giyono sing hadir di lokasi. Nggih. Sugeng dalu Pak Kangkong nggih mangayu bapak Besi Desa wonten ing Bendungan Kedawung. Kita pinaringan kateneman saha barokah nyuwun langkap. Nggih. Nggih, sambung wanci dalu. Iki judule nek sing beken milenial ya udu sambung wanci dalu. Lah apa? VCS. Apa VCS ki? Video call silaturahmi. Oh. Nah, tak kira ning liya. bengi ngono lho. Bengi. Nika anggitanipun ken ramanipun Ki Haji Suparjuwanto. Anom Dwija Kangkong. So aku arep sowan ning Blitar Arep apa? nggih nyuwun lagu sing jumbuh kalian karakter swanten kula. Apik judule enek pisan. Di Sukron mbok pilih wonten lagu ingkang mangke jumbuh kalian karakter swanten kula. Kula suwun Pak e. Nah, nggih, langsung dikekne kok. Niki ngangge bawa. Ngangge bawa no. Apal mboten, Bu? Nggih mengke lek mboten apal jenengan. Nggih, mengke men dibuka catatan Apri men Apri ya karo belajar. Nano. Ya. Bimin. Teknikmu dienggo Butuwi lho, Lek. Ya ora apa-apa Teknik miking. nek nyonto kebecikane ya ora apa-apa ngono ki. Hukumnya itu halal nyonto ki ora apa-apa. Sing penting ora letterlek. Nah. Lagi ngoten to, Bu? Duka. Ngaten ta, Bu? Emane wis duwe bojo, apa durung kowe arep tak pek bojo. Nah, wis. Wong hayu ngrejit wae Wong ae sing ngerujit wae iki lho, sing ngene iki lho. Step piye? prandene maksa syukur Mas uga nangga
nadyan wanci Tuwa kaya aku niki nek bengi hawane ger pengen ngemil ae ngono ki ngeles sithik weteng aja ngantek kosong sithik-sithik kudu ngisi tenan so nek tuwa ngono kuwi kok cah cilik kaya bali cilik meneh kok hawane kudu iki ora perkara tuwa napa kaliren jarene tanhana ingkang ngrupeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti masuk lagu ya gambarmu sing gedhe pangapuramu kang mas papusanku sambung kumbang lan sitalu tenan sita kaki sahtana kanthi ditabaga mati kedua jumplangke ya to kendange ya ya mendah baya yen sita harap lan andika mesti bakal jar lahir putri Celestia Indonesia.
Cuk Melati yang ada di channel Dwi Jolaras Indonesia, Pak Eko Klaten, matur nuwun, sambung maju dalu kula aturaken. Mas Kamerun, ya. Kandra, kata-kata. Tombo ngantuk. Tombo ngantuk mbokmu. Oke sing nakokne ana ing streaming Mbak Chandra. Menapa ingkang dipetang letakan? Ya kon joget lengger. Lengger. Sudah mulai mempunyai penggemar sendiri. Nggih kula ya salah satunya lho niku. Apa ya? Alah. Iya. Pokoke piye? Aja ngawur, Dra. Kuwi lanang lho, Dra. Hah? Kuwi lanang. Napa nggih? Iya. Tapi nek Mbak April ini saya tidak menyangka loh, Mbak. Arti niliki apa piye? niki Siapa? Lek Men. Maksudmu aku cek ketok mleho lanang. Jadi dikalang-kalang. Nek apres ketok wedok tenan nek aku ya. Aku cek ketok mleho lanang. Apa nek aku anu lanang bleken. Ya iki jan dialek cara Banyumasan golek nyambung, Mbak Mimin Mbak Apri. Nah, sing Banyumasan, Lek. Tapi iki ama wis madang urung? madang turung wis. Madang karo apa mau? Segak. Diwe apa? Segak. Segak karo apa ya? Nduk. Nduk ning jeding. Nang ceting ngawur. Jeding apa jeding? Nang ceting. Lek ngarani wetenge luwe apa, Dra? Nyong kencot. Nyong kencot. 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 Kencot banget. Kencot iki luwe. Kencot iki luwih banget. Luwe banget. Ya kencot, kencot kowe ya kencot. Lah ya kencot ki ngeleh. Kencot ya luwe. Lah ya Allah. Apa karakter kudu nyenthi ngono ya nek kono ya? Iya kudu banter Ya, tuh kudu cepet. kudu banter cepat. Karakter Satset. Satset. Heeh. Beda karo Piai Solo. Beda karo Klaten, halus. halus. Banyumas ya satset wat-wet. Lah, Sragen ya ngono, halus. Halus ya. Iya. iki bojone Sing dalu para wedi ya. Bapak. Nggih, aduh, bapake nyong kelalen jenenge sapa ya, Bu? Pak Dekino, mbiyen ditraktir soto nggih. Oh, tahu toh? Pak nggih ya. Tahu to? Tahu lah, nek Kapan? tahu mari ngene nyong ndoroni. Wis saurene? Tahu. Karo siapa? Karo Mayang karo Mas Pandu. Oh. Aku ditraktir soto. Nggih, matur nuwun Pak Dek. Sehat Pak Dek? Pipisnya lancar? Alhamdulillah. Nggih. Pipise lancar. Mun aku ora lancarin, Nduk. Lah maksamu Pak Dekino ke hernia apa kok ditakokke? Ya ora, lah salahku apa lho, Mbak? Ora salah kan? Iya. Kan tanya kesehatan. Iya ora salah. Ora salah. Lah nek Pak Den niku pipisnya seret berarti kan tandanya tidak sehat. Mun aku benak nono. Lah lancar ora? Ya lancar, aku wis rasa-rasa kae. Kita tersumbat tok Lek. Kok gajah. Nggih ngatur kenapa nak menikah. Ya mau sesuai karo janjine Lenggeran. Cara. Lenggeran. Jane sing di ana sing request singgot ning singgote nggih latihan sok becik tanggal 1 sik. Nah, golek ora latihan ndak kleru. Wah, malu Dwi Jolaras. Engko ndak sing bonang penembung sing rebab ndak nesu, engko ndak cawete disuweki. Sedang galak-galaknya. Sedang galak-galaknya itu. Lajeng menikah ngaturaken menapa Mas Petro? Ya, cara Banyumasan sike. Nah, Nggih. dibawani sithik, Dra, gen ketok ciri khas cara Banyumasane gen krasa. Iki sing ngendang ya saka Kebumen, saka Banyumas. Oh. Heeh, cara kulon. Sang Banyumas asli kae. Asli. Dadi iso templek ing antarané sing nari karo sing Sapa Lek kae Lek jenenge? Kawin. Jadi Chemistry. gerakane chemistry. chemistry. Chemistry-nya menjadi satu lho, Mbah. Kawin. Wong masih di bawah umur lho, Mbah, jangan bahas Joget gitu. piye sing kendang piye nek berarti kan ya ora templek nek templek kan becik. Yo. Bawa nak. Bawanan sithik gen krasa Banyumasane. Mrica kecut singgat ya Lek dhewe po kene to jan. gen kembar. Kembar.
ember. Biar ngopo ngono lho. Ya Biar iso joget sama. to, ndak ndarani aku ki mung apalan. Bintang tamu profesional iki ya kudu iso nerokne cara jogetan mengko Ah, Banyumasan. iya bener. Ya jenenge. Sikile mari ngarep siji. Manci siji. Kalau dadak diajar aku ya iso. Oh iya. Iso merusak. Piye? Sikile ning siji ngarep siji? Nang ngarep siji mancal iki. Mancal jenenge ya? Tangane malang kerik. Malang kerek aja. Nganu sambur. Lho iki sinau lho. Jempole nang dhuwur. Jempolnya nang dhuwur. Ambekan. Ora betah Indra. Hah? Ora betah. Ngopo? Lah kenapa? Jepit. Apa yang salah? Senep nek kaya aku suwane senep lho. Kok ana sing bledos piye? Gilane. Saunine wong bagus gregetna hati Oke vokal A ya no, nek gregetno, nek ngene gregetno, ngene gregetna. iya bedane kena A karo O. Oke A, gregetna. Rika, nek dhewe kan kene kan Riko. Riko. Sira kono Sira. Sego ngono segar. Ga moto nang kene karo mata. Mata. Kok mata? Matamu. Ya ora nganggomu. Ora. Klambi cekak ora ketang dadi batur. Klambine ngapret, cekak ranggo Ora kotang. ket. Oh, Yo ora ora ketang gue. Ora ketang. Kudu Kotang kudu kok ora klambine cekak ora nggo kotang. Ora ketang gue. Apa ya? Paling ora nyong bisa dadi batire kayak batur. Batur gue nang Banyumas batir. Batir. Nek cara Sunda batur gue ya kanca. Kanca. Nang Banyumas batur ya nasi ngarani latar. Latar. Dadi bature nyong ambak. Oh, Latare nyong ambek. Tekku ya ambek. Latarmu ambak. Ambek. Wong desa ki latare ombo-ombo. Latarmu ambara. Oh gak ngerti aku. Bruwet. Dadi bature Mas. Nek tak rungokke suarane Chandra ki banter, serak-serak, jemek ya, Gong. Heeh. Serak-serak jemek. Serak-serak jenes. Jenis basah, serak-serak basah apa Serak-serak jemek? gembredek. Jenes. Iya. Cerak kemproh. Aku gemang. Sok jual mahal aku gemang. Gemang. Aku emoh. Oh, moh. Aku mau. Aku gemang. Bakti wayu. Artinya, Mbak Mimin? Aku emoh yen di madu. Ya, Di maru. Baru. wanita utama kan nggak mau diwadu Enggak ya. mau Benar sakit. kan? Betul. Ratu-ratune wanita kan wegah. Iya, heeh. Permaisuri itu satu. Satu. Nah, tetep satu. Kok ditanding-tandingke? Timbangane. Nek delikan ra apa-apa nek delikan. Ya aja. Mending tuku 100 apik-apik. Iya. Ya ora to, Bri. Hari gini dit 100 itu apa, Bri? Ya. Aku 50 mlaku kok. Kok muda dhisik selawe. Ya men ya ngono. Pedak ya larang saiki. Mundak ati kelara urung. Lah, Malah Energi kok ya jenenge pionir. tak kira ayane kumat lho. Kok jelungup apa aku mangsa aku sindan jompo ya kok jelungup. Kok yoga kok jenenge. Sapa sing ngelokne? Lah niki kok sing anu meking kok nek jelungup ngono iki. Aku sindan energi kok jelungup. Kerungkep. Kowe njaluk dicium kok. Lah ya. Njaluk dicium. Cium sih. Gembos Biar kele. semangat. Gembos kele. Wong lanang fisik iso luwih kuat timbang wong wedok. Ha ta. Nek babakan survive tetep survive wong wedok. Lah nek kono tak tutupi apa ora itu? Niwel liyane. Kono tak tutupi liyane ya iso kok.
Mukanya eping. Golek liyane dadak nyilake. Kan kadang wong nyen sewu kok nyawang kentole apa nyawang. Mas. Kok horor to gak aku. Lah kok Kowe golek ya apa jane? Cilik. Katembat jar. Kok katen bat to. Biasa nek wong lemu ki cilik. Pak jenengan ki kok katen bat ngece banget iki lho. Lah piye? Botol fresh kan. Cilik ki cilik jangkae lho, primer kan awake lemu jariane lho, ora cilik nikone. Iya. Biasane. Dititeni kowe arep. Gawa selendang priajar, Pri. Ya. Suka ngerandak. Nah, Seneng rondo? Selawase. Selamanya? Timbang diwayo Daripada di madu mending randak. Randak. Ya mbok suka dewek ya, sih. Padha aku. Timbangane di maru penting awakku tak sedakohke sapa-sapa nek aku malah ngrasa malah ora ngrasake wong siji. Omongane enting. nek ra kambon telung-telung gelas ya ora kolu. Malah mudeng berbagai anatomi tubuh ya. Jelajah. Jelajah apa le? Bu. Aduh. Yo sikat. Ya, ya coba Banyumasan. Yo. Yo, ayo. Iki Mbak Mimin Mbak Apri kena iso penari latar kok kulino nari ning latar mburi kok. Ayo ta Mas Raisen. Pose ta. Kancamu golek anu ki lho golek selendang. Ya. Siap kanca-kanca Wijo Laras Indonesia. Sing mekeng ora mung nabuh tok asine bayaran iki ndolopi kok. Lah ya heeh. Sampeyan kapan-kapan dibebasne dikai mik truk. Wah ngono. Sak omonge dalang ge disauri. Wah ngono. Oh ngono heeh. Lah ya. Aja meneh kok dalang ngomong sinden omonge disauri kok kuwi. Heeh. Iya. Pancen ya keparat kok. Iya. Ya heeh. Pokoke enek wong apa-apa krungu, enek wong ngomong langsung disauri. Mbok kenal mbok ora kok disauri. Heeh, saset nek ora ya disaut karo lambe. Lah ya. Yuk, kaya apa? Banyumasan oke, Lengger Coro Kulonan. Yuk.
Osteoporosis. Wes. Ayo tuweke ketok ta lek ngene iki. Piye kanan mulih. Lah ketok. Susune nglumpuk dadi siji. Tulang keropos, asam urat komplit. Ning energik kurangan energik. Lah iya toh, dadi Iki memacu adrenalin kanca-kanca lek nabuh ya semangat, penarine ya bergas. nah, Dagelane mengkis-mengkis. aku iya. Nek aku pergokukan udut, Pri. Wong wedok udut ra itu. Ini ra podo sih udut iki malah wedok, Dik wong lanang ki anu, Dik. Lah iya. Ayo ngadeg ngapa kok lungguh? Ya, mbok wong tua lungguh sithik ra apa to, Pri? Ya kita jatahe menyanyi kok. Oh menyanyi. Oh, Dok Parati lho, Dok Murni durung. Burung. Ya, Mbak Murni sing lagi meteng anyaran kira-kira meteng lagi umur 2 menit lah pokoknya. Kok 2 menit iku lek ketenge ora apa wayang. Kok 2 menit kaya anu wae apa kuwi? Aku ya pokoke Dewi Kunti ya. Adus terus ketiup karo anu Bathara Surya terus langsung dadi bobot kan. Kula ya urung tau tumindak ngono nek kok peteng kuisi terus aku. Ah Dewi Kunti kuwi. Nggih Kunti ditiup. Heeh, ya karo Wiwi, ganti-ganti Mbak karo Wiwi. Wiwi. Iya, Mbak Wiwi Wiwi ora kan kon ngadeg nesu kok mendek isuk nyeneni aku kok. Yo macaket sore aku ora didekne. Fan-fanku piye no? Ya Allah. Dandan rambut sing Wiwi mani ya. Heeh, ya. Kon ndur saking Malaysia dek napa wong ayu? Kalau winginane niku. Oh iya, alhamdulillah. Guyu Malaysia. malah ditakoni Wiwi. Wiwi. Pondangu. Oh iya. Ora semangat bengi iki Dik Ardi renek. Enten kok. Enek lho. Lah niku malih lemu. Oh alah. Nggih. Mangga Dik Murni kalih. Kula nek anu nek mboten nenten sinten niku Dik Ardi Nggih. panggah Pak Yon kula pokoke. Wah ya, berarti nggih pelampiasan tok Pak Yon. Nggih. Anu Mbak Mimin Mbak Apri, Nggih. mriko wonten WA saking Mas Tohar. Nggih Mas Tuhan. Mas Heru Ketua DKDS Ragen Kajengi Minggah. Oh nggih, monggo. Nggih, monggo. Monggo Pak Heru. Nah, DKDS ugi menika saking Jayapura Mas Paiman ugi monitor. Nggih. Pak Saiman ugi monitor saking lapangan Bendungan dari monitor. Nggih. Yun Wahyu Kolosebo. Oh, nggih. Monggo Pak Heru. Nah, iki Mas Neno Kandisari uga monitor. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu Bulimbuk nggih, sembah nuwun. Saking Karangmalang, Desa Pelem Gadung nggih. Bapak Sugino Hadi Prasojo nggih. Monggo Ketua DKDS. Monggo Pak Heru. Piyayine alus sembodo. Monggo. Nggih, sembah nuwun, Mas. Waduh iki. Pripun? Saya Pak. Bucange. Ya, nggih. Kok bucange? Mas Ya enak Petro. bucange. Mas Peter. Mas Petro. Sehat ya, Mas? Oh nggih. Alhamdulillah. Sehat terus nggih. Kula entosi lho jenengan. Pamunten iki ora di Nggih. telat. Oke, ngendi? Ten masaran riyin. Oh, Kalih ngaten. Mas Joko Senden kula wau. Oh, ngaten.
Mriko sampun paripurna. Bubar cangian langsung mriki nggih. mriki. Wah, luar biasa. Tresnani karo para kanca seniman Nggih. Sragen. Derek Mayu Bagyo kewala mugi anggenipun ngawontenan pahargyan dalu punika saged pinanggih wilujeng. Amin. Kalih sampikala. Nggih. Napa, Pak? Pun niki tresnanipun kula kalian sedaya warga masyarakat Bendungan ngono. Nggih. Titip Titip napa? tetes sing tresno. Tetes sing Sing tresno. Mboten titip tresno. Nggih. Klontosi lho Pak, jenengan mboten ngebel-ngebel kula iki pripun. Lah niku kalih perjalanan. Nggih, monggo. Nggih. Pun digarap gayeng mawon. Oh, nggih, garap hayang langsung nggih. Nggih. Nah, yo nembang Menika bebarengan. Diaturne sinten, Pak? diatur sedaya warga masyarakat wonten ing Bendungan. Oh, ngaten nggih. Kedawung sedayanipun. Siap. Yo, monggo kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Dados. Ya. Dwija Laras Indonesia. Iya. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nantang tresno janur kuning lengkung sapa wonge sing ra nandang uyuh pamuditku wong ayu muga sliramu ora bakal lali senajan serindu tresnamu bakal tak tunggu. Dwija Laras Indonesia. Sinawang ana netra sapa wonge sing ra nantang tresno janur kuning lengkung sapa wonge sing ra bakal uyuh pamuditku wong ayu muga sliramu ora bakal lali senajan sewindu tresnamu bakal tak tunggu. Rasa tresno ora mangke saya
Subah nuwun. Duwijo Sami-sami. kanggo. Pak Ketua. Mugi lancar salajengipun. Amin. Nggih, siap. Matur nuwun. Amin. Nggih. Kiai aluse kok ngene ya, Pri. Lah iya ta ya. Awane terus aku terus ku tetes sing tresno kok karo sing mengki pengen ditetesi liyane ya karo sing Ya. mengki. Ilerono. Lah ya Pak Heru nyanyi Jang kuwi tetesan Jang. tetes sono Mas kebahagiaan Mas. Lah ya mbok sampean ganti sing nembang. Enek Oke. musike barang lho. Oh iya, dangdut. Nembang apa nggih. wong loro? Dangdut. Oke. Tak siap. Siap. Apa ya? Kencan karo Mas Roma. Satru 2. Wah, 1-2. Nggih no. Ayo oke. Ono musike ya ditanjakke. Nah. Kok kaya lagune cah TK to, Pri? Apa? 1 2. Satru. Oh, satru. Satru. Ayo satru Mbak Mimin Mbak Apri ayo. Ayo. Kowe iso to? Jenenge pengen nyanyi dangdut apa Jeng? Nggih. Heeh, kuwi sinden milih bersama kok kuwi. Kok sinden milik bersama pripun to? Tegese teke sapa-sapa ngono lho, Cindi Laras terus Pudo Laras terus Tardi Laras. Indah Laras, Tardi Laras karo Cutek Laras weh. Lah sinden sejuta umat kok. Tokek Sekar Mayang. Sinden kok ora tau leren iki rumasane duwite arep nggih apa ngono. Ayo ngadeg kok Jeng. Ayo dangdut. Dilagekin ana ing Sragen wae. Ana kelenengan sandung jebluk tiba gabrus kok kelenengan. Kuwi sindane mesti diajeng. Lah nggih to Pak lawang gathukane nggih kadhik kalih Pak Dekino Lakiyo. Loh, kino lagi ya sapa? Lah nggih Pak Dekino niku to MC kondang Saragen kok nggih. Wow, enak toh? Oh niku legend lho Pak. Oh, Legend of Nggih. Kung Fu. Legend of Shaolin. MC ngoten niku pun meh punah lho. Oh iya. Lo kudu diuri-uri ya. Piye kersane diaturi jumeneng. Ah, kan nembang apa duet manis apa? Duet karo selirane. Timbang ono kantos kantu apa ngono. Ayo Pak De, Pak De Kino. Pak Kino. Lah. Kinone ra apa-apa, lakiyone iki lho. Senior MC Sragen ya no. Nah. Seniman ki nek nyawiji iki pokokne wis penak. Monggo Pak Dekino. Rapine butuh ya elek. Oh. Iso ya Pak Kino, wah brengose kandel kaya pager kabupaten. Sugeng njing Pak Kino. Sugeng njing Mas. Nggih sugeng njing. Nggih, nyuwun pangapun titip anak-anak wedok niki. Oh nggih niki putra kinasih nggih diajeng niki. Sanes. Loh, terus? Niki sing kinasih. Wow. Lho kok iso niki? Lah niki mbayan niku mboten. Oh, nggih, Ding. Napa meneh niku? Lho apa? Gue malah gampang opemen Mas tuwek niku. Nggih. Kaya kula mang tungkak mawon Pak. Malah niku Pak yo dimaneman nggih Pak. Dimaneman duluri. Oh, Ngeten ya, men duwi Kang. putrane Pak Kino to. Kalih tetolo laladan Sragen. Nggih. Pilih Dinas Kebudayaan Sragen mulai tanggal 5 itu mau memberdayakan budaya wayang. Oke. Mulai tanggal 5 besok tiap kelurahan kota Nggih. itu ada dalang suruh pentas. Wah, luar biasa. Mulai tanggal 5 besok Nggih. pentasnya di kelurahan Sragenetan. Oh, Dalangnya Mbak Cemplok sama Santoso. wah, jos. Nggih, niku pun dimulai, Pak. Nyun pangapunten nggih. Kula pun itu Nggih. cair. Wah, alhamdulillah nderek bingah kanca-kanca dalang-dalang Sragen nderek ngregengaken suasana pitulasan nggih, Pak. Nggih, nggih, amin amin. Kanca-kanca Sragen semangat dalang-dalang Sragen, pepunden-pepunden Sragen nggih. Mugi-mugi bisa ngrembaka lagi, Mas. Nggih, insyaallah. Pokoke percaya Sragen niku napa jenenge ya kula aturke wau mboten mung nonton ning nanggap seneng kok. Nggih, niku calone ngoten niku calone ya. Lah nggih, nggih. Kalian niki katring napa kula no? Niku anake Apa, Nduk? Nggih nembang to. kaya ora tau Mbak. petuk jenengan niku. Nggih. Laras srendri ya, Nduk ya. Napa? Wis to, sing agek ya gurung iso ngiringi. Loh, Napa niku? Ya, grudukas. nek Sing biasa- agek ngetren niku gubuk asmara. oh ngono. Nggih Pak, biasane nek kalih yoga-yoga Sragen ngoten niku anu plola-plolo ngoten nek ten mriki mboten wani. Ora wani, urung wanu. Nggih. Wanu kok. Niki Laura niki sing Klaten pundi, Mas? Lho, sedaya Klaten. Klaten. Sedaya menika wis diwati saking Klaten. Klaten. Klaten ini pundi kaya Klaten, Dalam Mbak? Karang Nongko. Lho. Karang nongko. Lho, berarti tanggane almarhum Mas Bagong. Pak Bagong Supono. Nggih. Oh, nggih ler kidul niku mlebet kebun arum nggih. Aku yo Klaten, Nduk. Oh, lenggahipun. Etane Tomo Pandoyo almarhum. Ora ndulanangipun. Nggih, Oh, lan. nggih. Lah ten Sragen niku ngamen. Oh, mboten dados menapa kula mrene nggih ten ngam. Mungkin mampir. Anjir. Iya, Cok.
Nek sering ketemu Pak Kino kalih Diajeng niku sering ketemu nggih? Mboten asring. Tiap dalu misalipun. Oh. Tiap hari kenal Mas. Ya anu tepang. Ketemu terus di pokoke. Lah nggih. Gawane Endah Laras, gawane Cindi ke Mudo, Mudi Laras pokoke niki. Wah, liyane Diajeng renek. Bintange niku nggih bintange. Wah, mboten bintang. Bintang laut Serine. lah nggih gumun. Kalau jenengan iki lho. Ya ora dadi ngopo nduk. Wong nek tenar alhamdulillah budaya seni bisa ngrembaka maneh. Iya. Alah ora nanggap yo bingung lho Sura iki. Ya. Sura tak gacok sisan niku. Jange nyewa. Ya wong nggih seragen ngeten iki. Seragen. Yo. Buka Asmara. Yo, jados. Pokok kain biyen tak goleren aneng jaga tebak tulisan warna abang atondo isih prawan Abi tanpa kloso jar nyokek yo gubuk kae tebak cita waya wengi Bobo tumpuk. apa neh to Ndra gubuk kae kebak crita nduk lingsir wengi nganti gagat rino ngapunten ya Kanggo pripun ngapunten mboten napa-napa atas wong tuwek pecicilan ndur panggung mboten napa-napa budaya kok yo catetan sajroning ati luntur marati aku kowe dadi garwa mergo leren nang gubuk asmara Trijalaras Indonesia. Ya yo. Solo yo. apa neh yen lewat aku masuk kok gubuk kae tak goleren mencagak kebak tulisan warna abang bonjo isih prawan pokok kae nyimpen ati
lali besok aku ora lali kupok kanduk kebak trito tengah-tengah wong nganti cacat rino Jeng, kowe kaya Pak Kino lho. Pripun? Nganggo rada kemayu tengah-tengah koyo kata-katane dibaleni neh. Ping 3 ping 4 ngono. Rada dicedhakne mingke gen krungu suaramu rada ngeten Mas Sangko. Sragen ora kreasi ku ora mathuk. Lah nggih. Sragen tukang wuyu-wuyu. Nggih, bener. Jan tak akoni. Nah, none no, tengah-tengah ngono lho nganggo ngono lho. Ngono dadi heeh, sing nyenggake gen siap, bobok tumpuk. Yo, ngono kuwi. Iya, iya. Cah edan kabeh pokoke. Kowe ning DL iki diliarne terus. Ya, ya, diliarke pol pokoke. Yuk, lanjut. Sing mayu, Jeng. Karek bait terakhir iki. Oh, kudu iso menggigit. Aduh. Iso menggigit-gigit lho koyo kaya. Iso kaya nyapa-nyapa. Sajroning ati adatan luntur saya merah-merah Ya, ngono. Seneng aku lek dibaleni pindho. kowe dadi karo Matur nuwun. Ben, Mas Kangko matur suwun. Aku seneng bengi iki tenan. Wah, entuk hiburan aku. Pokoke Sragen kedah ngoten niku. Nggih, wis. Mlayune Sragen ora koken wuyu-wuyu ora payu kowe. Betul, wis. Mula diajeng ki tak serahne wong Sragen piye carane supaya kerep ning Sragen supaya mulih ki iso rusak. Ora rusak, ora tetep apik. Matur suwun Mas Dengko. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, seneng aku. Wah. Bareng sapa jenenge diajeng iso kemenyek, iso kemayu. Wah, imbang karo Tutik. Wah, ngono ya. Lah ya, iso kemayu ya. Ilo kentalku ya. Ya. Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri.